jaya. Ayo kanca ning gisik gembira. Jumeneng, Mbak. Oh. Anduk, Mas. Mergo kulino mirsani panjenengane Pak Wandi. So Ibu kulino mirsani ana YouTube. Ya heeh, Mbak Mimin, Mbak Apri. Heeh. Mula bengi iki dirawuhke rene, mula panjenengane Pak Wandi karo Ibu ki mau sore kepengin ketemu. Bengi iki ngrawuhne bintang tamu tuku tenggok ning Parangtritis, ketoke wedok ning Gembol Linggis. Lah ya. Oh ngono, heeh. Kok ya kesangeten lho. Upama panjenengan rarena karo aku nyatane pamku gati ya gadang-gadang Mimin lho. Nyatane diwangi pripun carane Mimin kudu saged, Mimin kudu saged. Lah nggih. Lah kaya wong wedok urung kejamah wong lanang blas kok ngoten. Sapa? Kula. Sing jamahe gila. Ya ora gila kaya apa mestine. Ndongake, Ces. Matur sembah nuwun menika. Sowan wonten dalemipun Bapak Wandi. Pak Wandi. Nggih, sekalian garwa. Sekalian. Wis pinanggih lawan panjenengane apa durung? Sampun. Cangkeme banter ram. Mau kecore di bar magrib mau ditakokne terus. Pengen sampet jago, pengen ngobrol karo panjenengan sekarone. Ha. Nyun sewu, nyatane kula niku ya jadwal kula schedule kula padat. Siang wonten Ngayoja. Gek jam itu kula bacot janjian kalih anu klinik kandungan to kula wae sore dadine kula kan periksa kandungan. Nggih. Oh, dadi kowe nggih anu periksa kandungan. Kandungan. Nek kok diagnosane ketedun ya, Lek. Wedok kok tedun. Ning alhamdulillah niki wau sampun saged pinanggih nggih, Mbak. Sampun. Nggih, matur sembah nuwun nderek ndedonga kagem Mbak Niken kalian Mas Alfian. Mbak Niken kalian Mas Alfian mugi dadosa keluarga ingkang ayem tentrem bagya mulya. Amin. Enggal pinaringan kekancingan tresna wujud putra. Putrane nek mijil kakung, nek lanang ya lanang tenan, nek wedok ya wedok tenan, aja kaya kowe. Ya kowe ta? Ya kowe barang. Akan wedok. Mbak. Ngene tok wae. Ngene tok wae. Aku to pas urung sanggulan, nunut ning kamar mriki blas rono an piye iki wong edan apa kan aku ya urung cantik to, kan aku urung cantik bar. Alah jebul kimplah-kimplah lho. Ternyata wong ki nek pinter ngadisani ronge dibusana ya menarik. Lho, mula wong wedok-wedok iki salah satu kewajibane ora mung masak, macak kuwi ya kudu wajib. Lho kan sing digake Mbak Limbuk ning ngarep mau to. Apa? Godane wong lanang kuwi siji harta, tahta, wanita. Kok waria? Oh, wanita. Wanita. Wanita.
digodha pangkat derajat ora kengguh. Heeh. Digodha bondo ora kengguh. Digodha wanodya ayu. Lho, kuwi sing marake gregeli ngono. Soale wong wedok iki kan pinter wasis. Ngolah ukara, ngolah rembug. Lho, dadi kadang kala iso kapiluyu. Lah, kapiluyu nggih. Kapilut. Kapilut. Lah, kaya makan ceritane endang pamikatsih marak ya aku asline iki. Kok endang. Weton guyangan mau. Guyangan ki nggono apa ta? Aku ya ora ngerti iki prene kono jarane ana hantune kok. Kok ana hantune? Ana hantune to. Aku tau dolan rono to ge awan niku dolan ki ya jam udakara jam 1 ngono kae. Ning kamar sisih kulon kok ana suara aku aja awan ana hantu meneh bengi aku ngono terus aku takut rono. Kok hantu to? Apa? Mbuh. Nek panjenengane Mbak Princess Aprilia kuwi wiwit 5 tahun yang lalu wis kulino Sobo Nganjuk karo aku ya Mbak. Wis lah. Wis piyai kene wis ngerti. Lah lek Tukimen kuwi Sukimen kok. Sukimen. Kok banget. Mbak ya legen tor rembug ki lho. Gunakanlah sebut dengan bahasa yang santun. Nah, ibaratnya mbokne cacah. Ibune lare-lare. Lah berarti ngono ki lho, Cok. Ibu ki nek iso meteng tur nglairke. Lah kowe iki meteng laire jaran sak andonge ki arep apa kok. Ya ora maksud iki dengan bahasa yang santun, bahasa yang halus, menek dinulat putra, wayah ki dadine prayoga. Nah, soalnya kan madrasah pertama kan keluarga. Betul. Nah, dadi maligine ibu. Nah, dadi gen kecerdasan seorang anak menika terlahir dari ibu-ibu yang cerdas. Nek ibune gemati karo wong tua karo maratuwa putrane ya sok bakale gemati. Nek ibune sregep ngibadah sok bakale putrane ya gampang diatur. Wis teko kandungan wis diajari kebecikan. Nek ibu iki ora wani karo bojone sok putrane ya ora wani. Lho dadi kabeh introspeksi kok anakku wangkan. Lah kowe mamah ra karo wong lanang. Oh iya. Aku ra mamah karo wong lanang. Terus karo bojone kancaku tau malahan. Lah kowe nek ngene iki melu grupe ndukung wong lanang apa wong wedok? Wedok. Wedoke piye? Wedok. Lah nek 5 tahun yang lalu, 6 tahun yang lalu Mbak Princess kulino melu awake dhewe ya tujuh laras. Lah saiki 5 tahun 6 tahun yang kamu di mana? Kowe neng ndi 5 tahun? Aku kan 5 tahun kepungkur gawane Pak Kangko melu sinden. Nalika butuhi hamil ke sing ganteni lak posisine lak Inces iki. Lah kowe mbisiki nang endi? Aku kan berarti gawe sopir truk. Ngapa? Jadi digawa ya jenenge dhisik kan TKW. Apa? Tukang keruk wedi kuwi lho. Dadine kan jenenge wangi gak pian apa wae ngono lho. Iya. Saiki tempoe tok ngene iki. Tak kira sing dikersake. Ya kala-kala. Wong edan. Saurunge ketemu karo Mbak Inces iki lho nang endi? 5 tahun kepungkur ki kowe neng ndi critakno? Rumiyin kula nate ngamen utawa barang utawa ya wis nggo icik-icik ngoten lah nggo ngamen. Ngamen ning Bangjo ngono. Wonten Bangjo sepanjang Palur nika mungkin Solo. ngebis dugi anu Sragen. Sragen. Ning dhuwur bis berarti. Ten dhuwur bis. Terus mungkin liyane do pun munggah bis, sakwene lampu Bangjo rak mung sedili to paling berapa? Mungkin hanya 1 menit to. Jenenge kula wedok arep langkah rak mboten saged. Dadi koncone pun do munggah kula keri dhewe bengok-bengok ngoten terus ditenteni dibal. Dadi prosesnya dadi wong ngamen ning bis ki rekoso. Kosone Paribasane to, Pri? Engko sadurunge nganjuk kudu wis mudhun mergo kon nganjuk wis ana pengamen liya. Kowe nek ngantek rung mudhun kuwi wis nglanggar aturan. Oh, enek aturane to. Ana aturan, ya ora aturan tertulis ya. Dadi kono wis ana ranahe dhewe ana wilayah. Heeh. Terus nek ning pasar di atas jam 1 siang. Mergo nek esuk ijek kebak Satpol PP. Lho kuwi mudeng aku dadi ngamen tur desa sik ngono. Ning sopan ora etuk memaksa ngono lho. Didata kowe cah ngendi cah ucul apa cah nasar, kowe nek wong lunga membawa masalah. Lho ning jalan kan paling kok colong jupuk. Terus kriminal ngoten lho. Suka dukane dadi seorang pengamen piye? Nggih ndak mboten dikeki niku kerep. Terutama nang Nyon Sewu ya ora ning kuliah-kuliahan ku rak nggih sangune mepet to. Mbok ngantek mleter ora ana wong kek iblas nggih pun tahu. Lek ngamen piye lek ngamen? Dadi nyanyi kowe. Nyanyi piye? Kan enak icik-icikine jajal. Heeh, jajal piye lek ngamen piye jajal lek ngamen? Ya iki gen pengen meruh nalika zaman jahiliyah biyen iki kowe iki piye? Saurunge ketemu kelawan Inces iki. Kula rumiyin. Heeh. Isine, Pak. Halah ora apa-apa. Aku iki. Hei! Malah medeni bocah. Aku nang kene ku nggo bintang tamu kok ora diwirang. Iki
sejarahmu ki ben kiai nganjuk ki pirsa perjuanganmu. Lha niku ora teges mirang-mirang ki aku. Ora. Uang iso mulya mergo jalarane mbiyen rekoso sik. Iso sugih mbiyen ya mlarat sik ya nyambut gawe sik. Iso pinter mbiyen ya sinau sik. Nek ora ki sing. Iya. Lagune sing piye to, Lek? Dhisik kan aku digodho. Heeh. Dowel sukanya dowel. Oh, nempel maunya nempel. Ih, cowok zaman sekarang memang susah dipercaya. Oh, lihat kening licin. Lihat body mulus tak tahan. Loh, godane jalan supir-supiri body mulus kening licin. Lambe sing pinter. Lah ngene mulo nek nang omah ki bojone ora ngungkuli wasise, ora ngungkuli gematine, ora ngungkuli sayange. Di luar sana banyak wanita yang ngantri. Wow. Aja dak-dakke wong lanang blonjo kok nang omah wong wedok gawe wedang ra gelem. Heeh, nyetelikake klambi ra gelem. Malah ngewer-ewer aibe bojo. Nah. Lah dalah. Bojone blonjo telat 3 kecamatan kabeh krungu. Ora ta ya. Dadi wong wedok aku ra trimo. Aja bantar bak gulo miring. Towel. Sukanya. Ya itulah masa lalu. Sudah. Tapi ngerti dhewe sakniki jenengan yo ngerti dhewe to. Heeh. Jadwale atas sasi ki mung 31 dina. Heeh. Ping 60. Poh. Sesasi ki tanggal 30 nganti 60 ki. 60. Apa wae jadwalmu ki? Macul duduk sumur ngono ki ta. Walah. Multifungsi kok. Laden tukang. Iya. Lah pandemi nek ora bertahan ngono piye nek wong wedok ora iso survive. Lho wong wedok ngono iki lho. Sing sok kadang kalau wong wedok kok ngopo wong wedok kesenengane njaluk mas-masan, njaluk gelang timpil-pil lho. Nggo jaga nek wong lanang ketleyek butuh, wong lanang duwite entek, wong lanang ora iso nyelengi, neng kono mau wong wedok toh nyopak. Aku ra nggo awer-awer apa-apa paribasane, dolen nggo nyukupi butuh. Lho, nek wong lanang nyekel dhuwit entek, brabas. Nek wong wedok nyekel dhuwit kuwi iso lumintu. Lho. Dadi Wis ajae karo wong lanang tek ngalahne ngono. Lah iya kowe ki meh grup Lah wong lanang ndedit pura-pura ana tanjane, ora ana tanjane. Lah kowe lanang apa wedok? Kowe nyeritake awakmu dhewe. Heeh. Ora anu wong wedok. Lho nek niku realistis. Dados wong lanang ki pancen nek ketemu kancane mesti yo pengen dianggap wah. Pengen dianggap padahal ngomah ki parabasan ngorot. Heeh. Oke, berbagi itu boleh. Heeh. Sedekah harus. Harus. Nggih, ning omah ya aja dilirwake. Betul. Dadi ngono kudu pandai manajemen keuangan. Lho, pemene seniman wingi 2 tahun setengah rak tiarap to niku. Tiarap. Lah, Pandemi. istri-istri yang luar biasa menika, dewa penolong niku pahlawan-pahlawan keluarga menika. Nggih. Lho, kudune turu krubut kok isih tenguk-tenguk sungi bedetet ngantek mriki keju. Heeh, iya. Iki ya keju iki. Lho iki ya keju. Gombal. Dadi luar biasa ibu-ibu panjenengan asalkan ikhlas ora gersula berkah lumintu. Jenengan ki ora tugase jenengan ora golek duit. Wong wedok itu tugase ora golek duit, mung bantu. Oh, bantu, heeh. Sing diwajibke tetep Wong lanang. ya. Nek wong wedok duwe hasil, Nek wong wedok duwe hasil kuwi dite wong wedok. Ning nek wong lanang duwe hasil duwite sak keluarga. Kok ora imbang. Dadi nek jenengan duwe duit mang simpen dhewe ora masalah. Oh. Wong lanang ra etuk ngundang-undang dite wong wedok. Dosa. weh. Lah niki Wong wedok ngentekke bojone wong lanang ora apa-apa. ngentekke bojone wong lanang. Anu ngentekke duit. Ngentekke duite wong lanang ora apa-apa. Lho menika hukumipun ngaten menika. Pancen wong lanang iki duwene kewajiban ngayomi ngopeni karo bojo. Ngopeni, Ya. nggih. Apa dawuh apa kanggo temanten sekalian?
Mugi-mugi ayem-ayem tentrem, Heeh. aja do padudon, aja do regejegan. Nek ana masalah diselesaikan berdua saja. Heeh. Diselesaikan berdua dan tempat yang paling efektif menika di tempat tidur. Walaupun viral, Nggih. lato-lato kuwi lho. Kuwi ora Nggih. kena nggih contoh nggih temanten. Nggih, pripun? Nah, kok mboten saged gitu. Ya jarang ketemu ning ketemu pisan taktek bentik masalah ya toh. Nggih. Sing apik iki permainan apa? Yo. Yo yo. Ser medun dunggake ser dadi siji. Nggih. Persatuan dan kesatuan ing antarané wong lanang karo wong wedok. WE. Tetep nyawiji iso dadi yo. Perbedaan pemikiran ning yo Heeh. yo ku mau. Yo Dadi siji, heeh, dadi siji, heeh. Dadi pemikirane iki kaya yo kuwi. Bolah karo sing iso munyer kuwi iso wong loro saling mengisi, saling membantu dan saling mengerti dan saling setia. Loh. Jadi nek diupamake nek kowe dadi bojone Pak Kangkok kuwi ora kena. Kok ndak kaya dolanan lato-lato. Tak ra ketemu-temu. Ya. Kaya ngono. Dipameri tetembangan Pak Mimin Mbak Apri biaye kene. Ane dilek. Aku nek kok kaduan ora ketok ayu kok, Pri. Kok cerak mah jenggotmu ketok kabeh. Oh iya. Biaye nganjuk ki lak Mbak Inces lak wis kulino apa biaye kene. Diparingi guyon ya seneng, diparingi tembang ya manggut-manggut. Oke. Piyai mriki niku ngematke Lek. Lakon ya dimatke tenanan. Sanggite ya, Sanggite ya di. Oh. tembange ya diudi. Terus sing mirsani ngluruk-ngluruk saka adoh-adoh do Matur rene sembah kabeh luar nuwun, biasa lho. Cik. Heeh. Lamongan ki adoh lho, Jombang ki ya adoh ning nyatane ya tresna kelawan budaya. Diaturi tetembangan sing kepenak Cik. apa. Bawa sik ngono wong loro Bawa, no. pamerno. Slendro Mas. Oh, slendro. Slendro sango. Jajan. Di Apri bibar sakit. Pak. Ora. Lara apa? Sudah rahimnya owah. Mulo kakek. Kemarin alhamdulillah ora usah opnam ya no. Lo hati-hati awake dhewe. Pak nek di Apri mboten saged mlampah kula goleke kanca. Aku wis Iya. iso mangkat rano. Iso lek sak tekane. Oh iya, heeh. Ini wis sehat iki. Sampun. Seniman kuwi lara kaya ngapa lek wis munggah panggung sehat. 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 Bergas. Bergas. Ya nak. Sinawang datan beseni. Banci suarane ya apik. Nek wong tresno ki disawang ora membosankan. Nek wong ra tresno mbok didepi wong pasare wong wudoh to. Gila. Oh, jane wong ra tresno. Wong tresno iki kencana katon Katon wingko. wingko. Wingko katon kencana. Lah, wingko kanton kencana. Ning nek mbok ado digoleki ditelepon, dibales WA wis bungai. Bungae. 3 dina ratus. Heeh. Wis anggere nampa WA teko karo Mesa, mesem guyang-guyung. Ngungkuli wong edan kok wong tresno niku pancen. Heeh, ya. Ayo nak. Nyawang wengi ya leman. Ki ayu suarane apik. G6 J6. banci kok tuwa. Dolan G6 ya. dolanmu kurang adoh. Lah piye ta? Serawungmu kurang jembar. Lah ngapa? Wong lanang ngalembono kuwi berarti duwe pamrih. Pamriye? Wong lanang kok ngalembono wong liya sing kudu hake udu muhrime kuwi berarti ndek karep ndek pamrih. Lho kan Kowe ngerti ra nek pangalembono kuwi sejati sepun wisa. Lho, dialembono ki jane kuwi mawa. Upas. Upas. Ning nek disaruwe iki dadane apik. Mula aku dipoyoki santai wae malah gogroke dosaku. Kowe engko nek dialem terus sesuk digrumut lho. kok Ora ngerti. ya neruske perjuanganmu no malan. Lah ngopo? Ya sing digerumut kuwi Penak. Lah rekasata lakonane. wong omah-omah ki ramung alus terus dalan. Betul. Nganggo nyun sewu pomone wong mlaku nganggo ketrikel, Nganggo grunjal. kegriyel, nganggo grunjal, Betul. kena krikil, kena eri. Lho, ini tetep kuat. Ngono lho, Jas. Wong omah-omah ngono kuwi nek lurus-lurus saja, malah ora bakoh wong ora dikai cobaan. Betul. Heeh. Saya gede cobane, saya kuat
katresnane. Minggirno. Oh, arep Lah loro. aja ganti. Ki mau lek sing enom sing ayu, nah iki ganti sing tuwek. Oh, mesti nek sing tuwek iki senior. Senior kuwi apik. Sing penak ya, Mas. Nek aku alusan nek kon geradakan kaya apri ra iso. Sowan lho. Kok mandeki ngapa? Coba belajar memberikan kesempatan orang lain. Lah ya untuk- kar nyumanggake Kowe nek nggon kapan kae to ora entuk saur manuk. Lah iya. Kamu diberikan waktu itu kamu. Sekarang orang lain berikan Kan aku nyumanggake. Dites sik ya. Wong ayu diambegane dadi rekenane piye oke. Alah sing ngetukke nyenengke ya, Mas. Ya. Soal Mas Gogo ta. Jenggote brengose jan. Lah. Ayo Werkudara. Wel roh cah lanang terus ireng gek brengos kandel jenggot gandel no piye? Kelangan sertifikat gelem aku, Mas. Nek. Sertifikat vaksin deh aku. Lah kok sertifikat omah ya maneman kok. Wong wedok kok torok, wong wedok kudune etuk-etukan. Anggraku etuk nyawa. Wong ayu ki nek muni jan kala menjinge senggah miduk ngono ya. Totalitas kan aku wong aku nyambut gawe wis dikandani Simbah nek urung metu kringete aja gelem dibayar. Dadi kaya nek macul ngono kuwi. Pokoknya kudu aja gelem dibayar. Nah iki mah kan tukon bensin kudu bayaran. Oh. Wong ayu lambene. Ora kabotan to Le kok tangan kiwa ki. Ya ampun. Oh, ngetokne anune wah gelange. Baru lagi. Ini baru lagi. Oh, cincinnya. Baru udel kowe tak goki cincin. Mbut kaya idop pisan. Tak goki udel tak cincin. Wah, jandeke iki pandemi iki kancane bingung kono malah do tukon-tukon emas. Emas iki emas Mas sepuh. Mas sepuh. Sepuh. Sepuh dadi ndak 10 dina kudu nyepuhke. Saking sepuhe. Kuduwi. Budalang. Aku ora teges babar wirang yo. Piye? Mbak Mimin, bapakmu ki ora ngerti aku dodolan apa, ora ngerti dodolan mas-masan apa, ben kecukup butuhe 2 tahun setengah lho. Ya Allah luar biasa. Curhat mbek aku. Lah Tenan cerita dhewe. Bapakmu ora ngerti nek aku dodolan gelang, ora ngerti. Apa sing penting ngertine mung cukup iso bendina iso nyangoni sekolah anak. Bendina iso lumrah, bendina iso mangan aja. Lho tuku son. Lho, sok tuku son pas pandemi kae malah jeblok kae terus tuku son. Budui. Terus kono curhat, "Lah Mbak Min adol apa? Kok mas-mas cek komplit? Aku adol lawak." Ora kena kok aturan. Lah duwene kuwi ya gur kulit karo kulit ra kelonge kok le. Kok wingi temen gur kulit-kulite dhewe Ya ora kok. kena ya nganggo. Yo aku kok. Nek kok gelem ya melu-melu wong. Ya maneh adol mas-masan ya Mas ya. Kowe nyambi dadi purel. Ngono ki swara lanang ya iso. Iso ora? Iso ora? Nggih saged ya. Ayo, Jajal. ayo suarane Lek Sukimen. Ayo men. Nyang ndi men? Arit le. Ngarit le jare. Lah nek wong desa ayo Lek, Pakde ngoten Heeh, kuwi to iya. niku luwes. Wong ayu lambene abang. Nek begagah lanang tenan lho jane. Lah ra ono sing marake senep kok. Apa beda megaka karo Beda. Minggo? Saiki Minggo. Nggo jegok barang to. Kok jegok apa bosok. Deh mok jegok. Yen mati. Oh, nek mingkup suarane dados Beda, cilik, cilik. beda. Ngapa to, Lek? Ben- Ana sing nyawang HP ku. Yen mati aku wis kurop. Angger tresna kumbok Ya, makasih Allah. Mas Dukul makasih. Eh,
Mas Tukul. Wes Mas Tukul, buah dari apa jerih payah le kulino jejer sinden kena nggo apus-apus. Kula kena nggo kletik-kletik, Pak. Kena nggo tombo pegel. Perjuangan lho, lewati ngono nrabas-nrabas cerak sinden. Katane Burini kok. Kula wakili nggih, Bu. Wis kowe pokoke nganjuk sehadir terus kowe, Pak. Pokoknya Pak Tukul. sing nggo pancingan sing cantik-cantik eksekusine tetep kalih kula, nggih. Nggih. Luar biasa Mbah Nur.